sugeng dumateng kasamyo dateng amrih sani badan kula wujud sembang melang-melang sampun ngantos samyo jingler mangke munda mesenger. Busi aku wis kerep keloro-loro hatiku apotnya kai sumpah janjiku nangis liramu ratau opo ngerti hatiku yang tersara kosong tresnamu sliramu jadi kangen hati wes tak jodoh rindu.
malam yang indah ini. Kilo kulo niki saketuk imriki seperti tim nali kadang panitia mriki perlu rame-rame lan kangge hiburan supaya ne tegas ngene hibur ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda adan rupa kewan melu perayaan supaya ne agar bisa ento keramatan milo para rawuh kakung so putri kerso ame sandi rupa amadeni kata sampun cekap lelakon kaula bila wonten lepat nyuwun kuning pangan somo Jisa. Rungokno suarane ati iki sayang raono sing ganti nang ati iki mong sliramu sing dadi hujaning ati wani sumpah tak pasrah keroko iki mong sliramu sing ana atiku mong sliramu sing isi pikirku nanging aku ora bisa duweni apa rasa tresno sing kasih kejero ati aku banyak kowe sinar jono angin siramu rasa ora rasa mana kok janji sehingga kejadi kaya angin wangi senyasan di joko iki rumoto suara di hati I'm gonna make you mine.
poro konco atur mambagyo dumateng poro rawuh sedaya matur nuwun saketing rawuh nya ing wetel dalu niki menika Gusti Allah ingkang mangkuwasa ersa paring nugraha atur poro putra atur pambagyo nyuwun ing bapak ibu sedaya pikiran tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran sadekono tepi kewajiban dere dawuh ing Gusti pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus pangeran ayo para kanca atur pambagyo dumateng para rawuh sedaya mawon nuwun sanget ing rawuhnya ing wonten dalu niki menika Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha atur para putra atur pambagyo nuwun ing bapak ibu sedaya pikir lan tenaga sarta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha kita sesuwun dumateng pangeran saged tono tepi kewajiban dere dawuh Gusti pangeran ingkang kasebat ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan kautusen ing pangeran kelangan iso niki wis kelangan kembang angsone maneman loro rasane atimu loro kudangan digawa wong liya lila sun coba ngelilagena masiyo abot angsun rasa angsun karepno bisa ambiriko Oh,
badane rasa sinambi moto erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo bro sedulur Islam sedaya ingkang padha laksanana maring dawuhe wong kuwasa ya iku salat fardhu lima. Ayo bro kaum muslimin muslimat angsor sarto lan fatayat pocong giat anggone padha salat kanggo sang wono akhirat. Lamun wong urip ra gelem nglakoni beso yen tumoko pati bakal keparingan sing salat laknat Gusti neraka kadungan. Nanging sing padha gelem nglakoni are dawuhe Kanjeng Nabi beso yen kita tumoko ing pati dikanjar sarwa Kang Edi lawale nate nang dawuh wonten ing dalem Quran lan dawuhe pangeran. Mila sedulur kasama breksa ingkang padha tetindana agama Islam ingkang luwih utama ya iku Gusti Allah. Ceritane wayang Jawi ing prajalangka diraja suarane gawe geger nyolong sinta anoman cancut tumandang ngalang kau wis dadi awu kobong gedhe jroning praja ceritane wayang Ramayana ing nagara kalang kodi rojo aku tutup